kok perasaan kula tak rapi nak ngene apa ya, Pak? Astagfirullahaladzim. Ngapa to keki terkeki? Oh, ambek dimanfaatke, Bu. Nggo gawe usaha cilik-cilikan ngono kuwi. Lah ya ora, aku ki asine biasa wae. Yuning iki lho. Ketok edek iki geting banget aku ya perkara kuwi iki. Lah iya, makane saiki Bu Tejo fokus wae ning tim CC Pak Tejo. Percaya to? Yo ngalah. Ayu banget lho. Nek iki to jenenge style cewek getuk. Empuk. Tur nyereti omongane. Aku sajane ya wis krungu kabar yen Pak Tejo eh maju lurah. Kejaba kuwi arep dadi lurah ku ora mau mergo babakan duit tok. Aku iki mau kerja karo Pak Tejo. Ora mesti dadi pendukunge lah. Lah kok suta wae nek kowe iki pendukung. Pendukung calon lurah sing ra tau serap. Saingan terberatin jenengan niku Tejo, Pak. Bapak iki kan jane wonge anteng, tapi mbok iki lagi kerepe patu karo ibu. Jarene Bu Lurah ndi sing tak janjekke? Nyatane ora ngopo-ngopo to? Pak, kok seprene jenengan ngomongi aku ora iso ngopo-ngopo lho. Kowe kuwi nek ora ana bojomu, nek yo mung dadi cah limbung to. Iteni sapa sing bakal menang? Ayo cetha aku to. Bajingan kowe. Kowe gelem aku kalah Pratono Rasuti to. Ah! Iki kok tuku perkara Antono. Kita harus berstrategi. Bener. Tuh lompok ke bukti-bukti sik lagi sikat. Awak EDW saiki grebek nih gue Pak Tejo. Aku kini serak kumat loh, ngampet mantul karo Pak Tejo ki. Ngomong ada Artono, aku lalu ting! Bar-bar rodone kamu. Hah? Ngomong-ngomong? Aku Ibu! Ibu! Bu, Joko Tingkir tuh kok es kelamut. Apa ku? Rasa dipikir gak marahi. Merenut.